macet. Bu, ibu, bensin entai ki bang. Apa kau, wes kau sini? Wo, ya wes no. Terima kasih amat. Wahyu, Wahyu, Wahyu ke? Wahyu, tu bensin Wahyu, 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 tu bensin, Wahyu, Kang Wahyu, tu bensin. Ini memang macet, OTW memang. Wahyu kirim iwa. Pak Matic iki CB ku ndongkrok CB ku. Kok nanti sepi masalah wayah kirim ku sore malah sepi. Ini di kancing, hei hei mat piye lo kayak di kancing peteng dut soalnya, cekal wayang ngonten kok mungkin wayang ngonten jere kirim aja lo kirim, bayi kok kayak gini kok. Iya tau ya. Kau ya ini kau ya. Kau ya. Ini kau ya. Apa cuma tantok no? Kau ya lo. Kau ya neng dia. Kau ya neng dia mang. Rana ya. Rana. Minteng cewek kau. Oh, apa lho? Ngonten, aku mau ngerene baru balik Jumatan langsung rene oh ya, ngonten terus ini iki udah tiba ya iya ini kok kirim paket mak paket oh, aku mau yuruh ngomong, aku mah yuruh ngomong langsung budal, jauh dari aku gak sore iki kok kirim paket ning ini tujuan ini Garut. Ning Garut, engko kirim paket iwak. Iwak sing anu iki wae maketi kirim ning Garut. Wis, ngono ae, tak ropan sik. Delok tak dudu cara ning linting ya. Enek wis enek lintingan ya? Wah, wis enek lintingan kok. Ya apa iki mbakmu? Pangga. Eh? Pangga. Pangga. Pangga mbakku gewal. Korek, korek, korek. Lintir ora. Ora ro. Oh, salah kelamet-kelamet gimana itu dong? Gini ngomong lah. Rodok. Eh, iya apa yang nyekal ini ngomong? Cekan sih, tak salin lo. Iya. Sik, ngetah ini wongnya salin sih. Bro. Engko makan, kok makan? Iya, makan kok sore makan. Makan iwak kok sore. Maksudnya aku kegiatanku makan iwak. Jadi saurnya makan iwak, ini kan sih. Apa jenis? Paket paket diwak disek, paket diwak dikirim nih ini mulut kau nunggu kirim nih mulut enak pesenan no. Ki pesenan iwak ini leksir di sujin koi songo-songo ini youtube ini youtube ini
Iya. YouTube wi. Mending yo. Pokoke. Deki ora sida dicipo karo wonge. Mat. Benri. Ugung. Kapan nang njupuk kabari dong kowe? Ugung oh. Wangi ya? Oh benernya yang ku terus ngerusnya ya, tak tutup gua dilanjut pas wah packing-packing aku pas nanti tak duduk tak shooting nih, mantap ya aku wih lho eh ayo seknya apa lho kuih bos? Iya lho bos seknya seknya apa? Bah eh cilu bah wah, enggak yuk cio yo yaaah cilu bah cilu bah isiknya apa bos? Bubuk ayah loh ayah ngonten bos iki ngonten iki aku Neo MMT i wonge sik anu tiba iki mang sik momong anake Jio iki lho Ciluk sik halo ba Ciluk ba oi iki mlebu YouTube iki kowe yo. Dada sik, dada. Dada. Dada piye? Dada. Dada. Kowe asik ngomong. Dada sik, dada. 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 Dada tangane piye? Dada. Ba. Diemen. Kayak ini oh ya arpe anu lo mendung ya lo iya dada sih bos Jio dilu teh oh ya kirim paket ba weh sana yo. Yo, wes, dadah. Bocae, se, anu, apa jenenge se? Ngomong anak, yo, kau ya, cintanya ya, lah, mulai sekolah, cai, kirim, boleh kirim paket ingo, wes, mana? Sip. Gak sih. Yo. Nedi. Memang ki. Memang ki. Oke. Golek iso apa emang? Mbuh copol. Ki mengrasi iso kirim. Kenapa? Somben kirim. Sesuk, Bos. Sesuk, sesuk. Somben tutup. Anu ke sore iki emang ketinggalan bis masalahe, Bos. Iki lho, mobile. Mobile ya ini muka-muka sok iso tularan tuku mobil ya. Oke. Sok ning mobile iki. Kita ono dilungkas. Oke, oke. Okay. Ini contohnya ini guys. So, sing mending lho ya lek kameramen. Yuk tak gawane sok ne. Eh, gowo lintingan karo kowe mati ya ora doan. Ben iso ora apa. Mas, iki gak ana Mas, iki Mas. Endi wae Mas? Tinggal gowo ngene koi ini ya. Eh, sing tenan lho dicawang. Yo. Tenan iki. Kameramu rodok blur. Hah? Oi. Oh, rono to. Oke. Kita telah sampai di mana ini? Mana ini, Mas? Kolame Mas Ongki. Oke. Ki makani, Pak. Wonge mlayu rono. Wonge nang ndi, Mang? Rono. Repot. Oh, enak anu apa jenis? Wong dulu iki, Pak. Oke. Ini kan makan lho.
ini ya. Untuk iwak ya. Iki iwak apa iki? Iki jenisnya ya enak. Swadoid. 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 Swaku siro bareng enak ini kan. Ya lah. Siro iki. Iki. Putih sira siro putih. Mungkin saya sambil ini lagi ya. Nada. Amin. Muka-muka saya sambil ini lagi. Ayam tu nyawang ubah iwak lo ayam lo. Apa meneh nyawang ubahmu? Baju malah kacau. Ayo. Kau yang emang nengen diwang? Iyo iyo. Kau ora rene. Masong ke ikolami. Kilo ya, kono, kiloro, keluaro, kandeng-kandeng bebek kono, telu papat, dah rugi limo. Nah, kyo enak iwak ini sana gigi, sing gede-gede mak. Ini sing gede. Apa tak nih? Tapi kyo jerei tas kering jerei iwak. Oh. Jadi, habis, nami, taro deh, bekas kule. Bekas kule. Boleh nih. Enek penanganane, koe khusus penghobi-penghobi koi barang iki nangani iso. Kuwi lek sir ndelok penanganan sir ngobati iwak apa piye ning Quantity Channel enek iki. Enek yo. Enek ning Quantity Channel enek sir koe iwak lek tas teko dideleh ning kolame. Maksude iwak lek tas tuku ngono yo, dideleh ning kolame kuwi engko piye barang iki enek. Enek penanganane dhewe. Penanganane nek ning kuning Quantity Channel golek ana. Wis mulai. Lah iki ukure piro Mas iki? Iki piro ya? Iki kira-kira paling 30 ning 45an. 30 ning 45 iki ketoke. Dadi lumayan. Ya enak sing suwi tak barang ae rak ketok rak tak gelem munggah. Lek ngomongne jenis iwak iki yo piye yo? Akeh iki engko lek diomongne ning kene engko memori ndak sedeng ngono lho. Iya ya. Memorine ndak sedeng. Lek ngomongne jenis iwak akeh. Ya sing simpel ae lah, soa, siro, kohaku, sanke, gurumu ngono-ngono kuwi. Utsuri barang ngono-ngono kuwi. Mare yo piye polane? Beda pola ning gone beda ya jenenge ya beda. Lah kula ya kuwi lho. Heeh. Tak parane titik-titik ya. Oke oke. Cek ndang ning ngarep ana. Kae masang ge enak. Oke. Eh sudingan mong ya pas to. Oi. Oi. Iki apa iki, Mang? Kegiatane. Nggih konten ya. Wis to nggih konten. Ayo iki lho, konten. Tapi enggo teks ngono ya lho, dadi perengsekan. Terngan berarti. Terstruktur ngono. Iki dene lho. Ora enak aku lho rene dhewe ora apa-apa lho. Ya iya. Tak nggih konten. Iki duwe iki. Sutingan itu ya. Ibu ya. Ragoi Muno ada di sana tuh. Muno. Ragoi Muno. Muno itu di kolam. Yang rong kolam ya. Gede-gede kan? Gede-gede. Yo, delok yo. Iya, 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 delok yo. Ndak rono. Oke. Ragoi. Iki tenanan to, Mas? Yo, nang ndi paramu? Rene ae lho. Yo. Nang ndi angel men dalane ri. Lek dalan sing penak to. Kae masuk iki. Aduh, aduh, aduh. Ora kuwi enak. Lah, teng tok iki. Wes to. Santai, santai. Sing tenanan yo fokus lho. Iya. Fokus aja nganti anu lho. Iki yo. Sing ndi, Pak? Kae. Ono ya? Oh, mari. Wes sing kolam kono. Iki opo ya iki sing gram iki tok. Oh, gram iki. Gram iki, iki dijaringi iki gram iki. Nah, iki rene-rene.
Ning kene iki, Pak. Dari ngendi? Soragoy. Jaring opo? Iki ukur piro iki, Mas? 15. Ukur 15. Wis ngedol mburi waktu kae. Kesuwen me kok, kesuwen me iki ono. Karena kan dadi cakane opo. Jenise opo iki? Soragoi. Cagoi Mas. Ora teher cagoi. Ndak nek ngerti iwak marai. Yo. Soragoi lho, soragoi. Soragoi ning ngono. Wah, wis soragoi. Nganu, tepes. Iki engko nek sing nuku piye engko tak syuting? Ya di toko, akeh. Oke, teko iki. Lah nek sing nuku piye? Ya dip, nek petani laku ya dijual lho, Mas. Iya, iya, oke, siap. Langsung e, engko tak cantumne. 200 ekor sudah laku. 200 ekor, Mas? Iya, 200 ekor laku. Oke, oke, siap. Sudah laku yang di kolam tadi, bodinya, yang di sana. Ini bodinya sama seperti janda anak dua, Mas. Mas. Nah, iki lho. Indukannya. Indukannya di kolam, Mas. Indukannya ning kolam. Ini perang ekor iki, Mas. Mata-mata. Sampai ini ya, teman-teman. Mulu orang ini. Kurang sat-sat. Jal, weh. Ini tukang sayembara. Sayembara. Kok tukang oleh ini sayembara, cah ini? Orang kena kok di cekal. Nggak kena. Tapi kutuk dia biasa ya. Cekel nih, bro. Muncang lho. Ojo cekel. Iya, iya. Iki lho, iki lho. Sawi enom. Sik ta. Tapi kok disaut bebek. Delok ne muluk oworane. Prakasasi. Wes. Mulai lho. Mulai lho ya. Ayo. Ndak. Dur. Ndak kena. Mak. Mambi ra melekan paling kowe. Melek iki. Ndak wae. Yo. Juga. Rene, untuk minggir. Sek, tenang. Bisane gedhi, bisane kok wes ngono sik. Ngono sik yo. Heeh, yo. Yo, tutup. Oke, oke. Yo, terima kasih. Aja lali subscribe yo, Jan. Iki sing promosi aku kowe. Kowe, promosi yo udan lho. Eh, udan. Tutup dadi rong di YouTube sing di kuantiti yo. Heeh, sing anu. Ngono e. Sik, anu, kapan upload sik? Tutup. Besok. Wes di anu dadi arek upload e. Iki nek aku dhewe iki. Yo. Yo. Tutupan. Sip. Wes. Wis ngono tok. Ngono e. Udan masalahe, Mas. Yo wis, ngene yo. Yo, sip. Lah iya. Ana dewa semua dewa jati. Iki wong gogokan rene mapak kuwi mau sejak dalan iki ta. Ya Pak, iki untuk omong gogo. Nah, ro. GoPro, yuk.